الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين أرسل الرسل صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi bid-dharain amin. Wa an Abi Qatadah qaal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli bina fa yaqra'u fi dhuhri wal 'asri fi raq'atainil ulayaini bi Fatihatil Kitab wa surataini. Diwetake saking sahabat Abu Qatadah radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abu Qatadah kana ana sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yusalli bina biyen iku Kanjeng Nabi salat bina kelawan kita kaya kro mongko maos ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi dzuhri ing dalem sembahyang zuhur wal asri lan sembahyang asar fi raka'atainil ulayaini ing dalem rakaat loro sing pertama bi Fatihatil Kitab pan patang rakaat. Dadi raka'atainil ulayaini itu sing dua yang pertama. Maos bi Fatihatil Kitab kelawan Fatihah Quran. Ya Fatihah iku wa surataini lan dua surat. Fatihah terus maca surat, Fatihah maca surat. Itu rakaat yang kedua yang pertama. Rakaat dua yang pertama. Wa yusmi'una al-aya akhyanan. Kadang-kadang mirengake, mirengake artinya membuat kita mendengar. Itu membuat kita mendengar. Itu mirengake apa? Mirengake itu kaya ngrungokno. Itu gak ngrungokno. Membuat orang krungu gitu apa apa cara jawane. Jadi tak bantenno bendo krungu yusmi una iku. Nek mirengake kan ngrungokno. Dadekno wong krungu ya apa? Bahasane sing Awet itu memberi pendengaran. Iku mak iku kuping iku. Wa ismi unai rokae ngono iku ndadekno krungu Kanjeng Nabi ing kita al ayat ing ayat ayat. Kadang-kadang Kanjeng Nabi itu bacanya surat itu agak keras dikit sehingga kami sampai dengar itu. Ismi unai. Karena ini sembahyang dulu, sembahyang asar. Nah, ini sembahyang bukan jahri kan, pelan. Tapi kadang-kadang Kanjeng Nabi agak keras sedikit sehingga kami mendengar. Yusmi'una, ahyanan. Wa yutawwilu lan dawa'ake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ar-raka'atul ula ing rekaat sing pertama. Ing rekaat pertama iku dawa. Artine sing kedua ora pati dawa. Waduha sampai alam nasroh kedua waduha. Baya kro'u fil ukhroya ini bifati hatil kitab lan maus Kanjeng Nabi ing dalam dua rekaat yang lain bifati hatil kitab kelawan Fatihah kitab. Tidak membaca surat yang dua pertama membaca surat, dua yang akhir tidak baca surat, hanya baca Fatihah tok. Ya kaya kowe nek salat iku lah. Muttafaqun alaih. Wa an Abi Sa'idin Al-Khudzri radhiyallahu anhu lan diwetake saking sahabat Abi Sa'id Al-Khudzri radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abu Sa'id kuna ana mbiyen kok mbiyen mergo iki bil mati kuna ana mbiyen nahzuru qiyama Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi dzuhri
fi zuhri wal asri wa khazalna qiyamahu fi raq'atainil ulayain min az-zuhri. Qadra alif lam mim tanzil. Artinya surat alif lam mim as-sajdah itu wa fil akhrayaini qadra nisfi fi dzalika wa fil ulayaini minal asri ala qadril ukhrayaini minal zuhri wal ukhrayaini ala nisfi min dzalika. Saking sahabat Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abu Sa'id Al-Khudri kuna ono sapa kita iku nahzuru. Nahzuru kiyama Rasulullah mengikuti jumenenge Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi dzuhri wal asri wa khazarna kiyamahu fi raqatain an mengikuti kita kiyamahu ing jumenenge Kanjeng Rasul fi raqatainil ulayaini ing dalam rakaat loro kang kawitan yang pertama. Mergo zuhur iku batang rakaat. Jadi rakaat yang kedua yang pertama, rakaat dua rakaat yang pertama. Mina zuhri sayang zuhur kita perkirakan itu naik qadra alif lam mim tanzil asada. Jadi mungkin yang dibaca oleh Kanjeng Rasul kan kadang-kadang alif lam mim tanzil, kadang tidak, tapi sepanjang itu, seukuran itu. Wa fil ukhraya ini yang dalam rakaat loro sing liya qadra nisfi min dzalika. Sekira separone mengkono-mengkono alif lam mim tanzil. Wa fil ulaya ini minal asri lan ing dalem dua rakaat yang pertama minal asri saking salat asar ala qadri ukhraya ini minaz zuhri. Seukur rong rakaat sing akhir minaz zuhri saking zuhur. Mau sing dikandakna sing zuhur kuwi qiyamu raqatainil awwalaini minadzuhri kira-kira alif lam mim tanzil. Kemudian dua rakaat yang terakhir dari zuhur itu separone alif lam mim tanzil jawane. Lah nek surat asar, surat asar itu ulayat ulaya ini minal asri ala qadri ukhraya ini minadzuhri, tegese dua rakaat pertama surat asar itu sepanjang separone alif lam mim tanzil. Oh ya. Wal ukhraya ini dua ayat dua rakaat yang kedua ala nifsi min dzalik saking separone mengkono-mengkono qadri ukhraya ini minadzuhri. Jadi seprapate alif lam mim tanzil. Gitu ya. Jadi diperkirakan sampai sahabat-sahabat itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nika ngimami salat zuhur itu jumenenge itu dua rakaat yang pertama salat zuhur itu alif lam mim tanzil panjang itu. Ora kok sepanjang ina atau ina. Inna ta'ala panjang inna atau inna terus ae ngono. Rawuh muslimin. Koe maca apa ae terus panjang alif lam mim tanzil. Rawuh muslimun ngewetake hadis iki sapa Imam Muslim. Wa an Sulaiman bin Yasar, an saking Sulaiman bin Yasar kala ngendika sapa Sulaiman bin Yasar. Kana fulanun ana sapa fulan. Fulan itu lakopan kepada orang yang enggak dijelaskan atau tidak jelas namanya. Ini kini cara kini anu, ya, si fulan. Karena fulan itu ada sepupuang sing enggak diketahui atau tidak dijelaskan namanya. Yutilu ndawake ya fulan al-ulaya ini ing dua rakaat yang pertama. Minadzuri sanging zuhur, sembahyang ana wong
sembahyang zuhur, rakaat yang kedua itu duha. Wa yukhaffifu lan ngentengake, artinya tidak duha-duha, sapa fulan al-asra ing salat asar. Kalau salat zuhur, dia dua rakaat yang pertama itu duha. Tapi ketika salat asar enggak. Dua rakaat pertama pun enggak panjang, dienteng. Wa yaqra'u lan maca sapa fulan fil maghrib ing dalam sembahyang maghrib biqisaril mufassal. Kelawan pendek-pendek e. Surat Mufassal. Surat Mufassal itu surat yang mulai Al-Burud sampai surat Bayyinah. Itu surat Mufassal. Jadi tidak begitu panjang. Wa fil Isya ilan dalam surat Isya biwasatihi kelawan tengah-tengahe Mufassal. Ya. Wa fil Subhi ilan dalam sembahyang subuh biti walihi kelawan dawane mufassal. Jadi ukurane iku dadi sembahyang subuh itu dawa. Aku sembahyang subuh tetep ina ta ina bak kulhu bit ayu. Iya. Apa lamu sing paling dawa apa ya tak biki sapa-apa gitu. Pokoke sing dawa lah. Mau antem ina ta ina terus ae. Faqala Abu Hurairah melihat fulan yang salatnya seperti itu. Ngendika sapa Abu Hurairah, sahabat Abu Hurairah, orang yang tinggal di masjid dekat Kanjeng Nabi, ngendika ma sallaitu wara'a ahadin, ora sembahyang sapa ingsun wara'a ahadin ing burine wong suwiji asbaha kang memper kang nyerupani ya ahad salate ahad salata ing salat bi rasulillahi kelawan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ora taurah ahad asbah salatahu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min hadza tinimbangane wong iki pulan aku gak tahu salat ning gurine wong sing salate memper salate Kanjeng Nabi ngungkuli wong iki ngerti jadi piye ya iku mau dene nek sembahyang maghrib usar mufassal nek isya tengahe mufassal nek subuh seluruhan mufassal iku sing memper karo salate Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam menurut penuturane sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu sing selalu salat bersama Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sampai kapundhute. Akhrajahu ngetokake ing hadis iki sapa An-Nasa'i Imam Nasa'i bi isnadin sahihin lawan isnad sing sahih. Wa an Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Jubair qala ngendika sapa Jubair sami tumireng sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam tak pireng yakra'u ingkang maos Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fil maghribi ing dalem sembahyang maghrib maos bituri kelawan surat At-Tur maghrib muttafaqun alaih. Paling pendek maghrib itu ya At-Tur itu. Wa an Abi Hurairah ta lan saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu kala ngendika sapa sahabat Abu Hurairah kana ana sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqra'u maos ya Kanjeng Rasul fi salatil fajr dalam salat fajar salat subuh yaumal jumat ya ning dina Jumat alif lam mim tanzil sajdah mau sing dienggo ukuran tadi patokane surat. Jadi Kanjeng Nabi nek surat subuh
komplit alif lamin tansil. Wahal ata alal insan, surat singkawitane hal ata alal insan, hal ata alal insan, muttafaqun alai. Itu saat subuh. Kok gak ada yang tidak ada apa jenisnya inna atau inna kok gak ada. Wah itu bro, jadi gue bentuk dalil gitu. Ini mau tak gulik yuk kawan. Aduh, doh-doh kaping. Wali Tabrani, Wali Tabrani, yelani ku ketua Imam Tabrani, min hadis Ibn Mas'udin, yudi mudhari. Malah ada tambahannya, yudi mudhari. Melanggeng ake sama Kanjeng Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, dhari kain mengkono-mengkono, acara mau nek subuh, selalu Kanjeng Nabi ku nek subuh dina Jumat, subuh dina Jumat, selalu yudimu itu, selalu Kanjeng Nabi itu yang diwaos alif lamim tanzil karo hal ata alal insan. Iku hafal no iku ngomong-ngomong sekali-sekali nirukna Kanjeng Nabi. Wa an Khuzaifah radhiyallahu anhu qala, saking sahabat Khuzaifah radhiyallahu anhu qala, ngendika sapa Khuzaifah, sholat itu sholat sapa ingsun ma'an nabi satane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, pama marot bi mongko ora liwat bi kelawan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa ayatu rahmatin, ayat rahmat, ayat rahmah, illa waqafa kejaba kendel Kanjeng Nabi indah ana ing sandingi ayat rahmah mau, yas'alu nyuwun sapa Kanjeng Rasul. Wala ayatu azabin lan ora ayat siksa, illa ta'awwadza kejaba nyuwun pangreksan sapa Kanjeng Rasul minha sangking ayat azab mau. Akhrajal khamsah wa hasanau turmuli. Tekan ayat azab tuh auzubillah gitu ya. Jadi Kanjeng Nabi selalu merespon ayat-ayat yang dibaca itu ketika sholat. Maos ayat-ayat sing kita rahmat nerangke swarga, swarga kebahagiaan dino akhir sak piturute nyuwun Kanjeng Nabi supaya termasuk di situ. Nek kita kok cerita tentang neraka ya, tentang siksa jahanam sak putute Kanjeng Nabi ta'awud auzubillah dari. Termasuk iku ana sing hisabahum hisabahum iku ndonga hasibni hisaban yasira. Wa an Ibni Abbasin pokoke ngrespon ayat itu. Wa an Ibnu karena dawuh Quran itu memang untuk kita ya, untuk kita jadi yang dinendikani Gusti Allah kita, kita yang punya akal. Ya kita yang maca Quran biasanya menengai, kayak ngerespon. Ini Kanjeng Nabi kan selalu direspon. Ana ayat rahmat, Kanjeng Nabi terus nyuwun rahmat itu. Ana bakas jahanam, Kanjeng Nabi ta'awud. Bakas hisab, Kanjeng Nabi nyuwun. Kaya diwairi hisab atau hisaban yasir. Wa an Ibni Abbasin, an saking sahabat Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Qala ngendika sapa bin Abbas? Iku Abdullah bin Abbas yang ahli tafsir, iku ya ahli Quran. Qala Rasulullah dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ala wa inni nuhitu an aqra al-Quran raki'an aw sajidan. Ala eling-eling. Wa inni lan stune ingsun iku nuhitu dilarang sapa ingsun ing an aqra ayen to maca sapa ingsun Al-Qur'an ing Qur'an raki'an hale ruku au sajidan utawa sujud. Ruku ya muni subhanarabbil azim wa bihamdi, sujud subhanarabbil a'la bihamdi, aja terus maca Qur'an.
rukuk terus maca Fatihah, eh sujud maca kul hu. Kanjeng Nabi dilarang. Fa amar ruku mongko ana dene ruku fa azim mongko ngeguna sira kabeh fihi ing dalem ruku ar-rabba ing pangeran subhana rabbiyal azimi subhana rabbiyal azimi dengan sikap yang menunjukkan kerendahan menyatakan bahwa Allah itu pangeran itu yang paling agung. Dia mengecilkan diri dengan wa amma sujud ana dene sujud fajtahidu mongko berusahalah yang keras sira kabeh fi doa ing dalam donga. Nah, itu sebisa mungkin kamu berdoa. Pakau minun mongko sudah sepantasnya, sudah sewajarnya ayus tajabalakum yento diijabai polakum sirokabe. Oh itu anu nih Kanjeng Nabi itu bayang maca Qur'ane iku ya waktu kowe jumeneng itu, kiam itu maca Fatihah, maca surat minggu ini rakaat pertama dan kedua. Rakaat kedua dan keempat nek zuhur atau asar atau isya maca Fatihah tok. Baru nanti kalau rukuk aja maca Qur'an. Ora maca apa. Pokoke sing ngegungno Gusti Allah. Sikap kecil kita itu rukuk itu sikap merunduk itu sambil mengagungkan Gusti Allah taala. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Ketika sujud iku ndonga, mergo iku mandi-mandi itu. Sujud itu adalah sikap kita yang paling dekat dengan Allah taala. Posisi paling dekat dengan Allah itu ketika kita sujud. Maka kowe ndonga sing akeh ning kono. Ndonga. Anggere gak ngimami, ngimami aja suwe-suwe dongamu, heh. Sakake makmume engko keturon dekne. Sujud gak ndangak-ndangak. Nek kowe dhewean sujud mung dawa. Jaluk apa ae. Mergo iku kominun ayustajaba. Apa? Paling mandi dungane wong itu nalika sujud. Ya. Oh, donga itu mandi ora mandine tergantung beberapa hal. Pertama, ada donga itu yang mandi karena yang dungo, wajan wong lu dungane mandi, yaitu orang yang hatinya bersih, tidak punya drengki, tidak punya serai, tidak punya hasut, segala macam itu dungane mandi. Orang banyak yang tidak bisa meninggalkan kotoran-kotoran hati, itu yang menyebabkan tidak mandi. Kalau orang itu bersih hatinya, dungane mandi. Itu sing wong. Ana sing donga mandi karena waktunya donga. Misalnya dungane dina Jumat. Dungane pada waktu khatib ning gone mimbar. Dungane pada waktu sujud. Itu termasuk waktu di mana doa itu mandi. Dan terus, itu juga mandi. Ana donga itu sing panggonane. Nah, iki sing kudu kowe umroh atau haji. Ning kene panggonan paling mandi ya ning masjid itu. Nah, ning gone Mekah Madinah ana sak nggon-nggon mandi. Ning Masjidil Haram mandi, ning Mataf mandi, ning Mas'a mandi.
ning Arafah mandi. Ana sing donga iku mandi mergo wonge, mergo panggonane, mergo waktune. Nek ngumpul dadi siji, mandi banget iku. Wonge resik, dungane ning gone panggonan sing mustajab. Waktune waktu mustajab. Di antara waktu yang mustajab menurut Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam itu ketika sujud ngantek nganjurno kepada kita fajtahidu fit doa. Fajtahidu fit doa, apa ya piye ya, usahno lah. Usahno kowe iku ndonga. Aja ana piye alat jenggelek ngono ka. Sakno kowe ndonga ning kono itu. Siapa tahu dongamu itu mustajab. Bundel wa ana Aisyah radhiyallahu anha qalat lan saking Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika sapa Sayyidatina Aisyah kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana iku yaqulu dawuh sapa Kanjeng Rasul fi ruku'ihi maos Kanjeng Nabi fi ruku'ihi dalam ruku'e Kanjeng Nabi wa sujudi lan sujude Kanjeng Nabi subhanakallahumma wa bihamdika Allahumma ighfirlah Allahumma ighfirli itu sing dipireng Sayyidatina Aisyah. Lalu nanti ada hadis lain yang diriwayatkan ulang lain, wacana dari Kanjeng Nabi lain, ya memang yang dengarkan lain-lain. Siti Aisyah kan garwane mendengar ketika Kanjeng Nabi salat, terutama kalau sholat sunnah. Kanjeng Nabi senang dan menganggap baik sholat sunnah itu di rumah. Jadi indikasinya itu kan Siti Aisyah mendengarkan Kanjeng Nabi pada waktu Kanjeng Nabi sholat apa namanya sholat sunnah. Sing diwaos Kanjeng Nabi subhanaka Allahumma maha suci panjenengan Allahumma duh Gusti. Wa bihamdika lan kanti ngalembono panjenengan Allahumma duh Gusti ighfirli mugi ngapunten panjenengan ing kula muttafaqun alaih. Sing disebut Kanjeng Nabi itu Allahumma ighfir. Kanjeng Nabi itu kan enggak punya dosa. Dia maksum. Nabi ngajari kita baik kita minta ikhwili. Ya ana sing tahu matur karo Kanjeng Nabi jenenge mboten gadah dosa kok muni ikhwili. Siapa Kanjeng Nabi? Lho aku iku kan apa gak oleh syukur nek ngene Gusti Allah. Syukur itu masuk dengan istighfar. Maca ikhwili itu tanda kesyukuran. Ya. Dan jaluk ngapura nih kondi Gusti Allah itu ungkapan kita kepada Allah Ta'ala sing paling apa ya sing paling mandi tegese kowe nek ora sempat njaluk apa-apa jaluk amu kakean dadi nganti semut ndungu nganti ora sempat iki dhisik tang tak jaluk iki. Jaluk duit sih apa jaluk sepeda sih apa bingung. Kowe nek kangen maca Allahumma firli ngono ae. Itu dari istighfar itu bisa menggantikan jaluan-jaluanmu sing ora sempat kok jaluk itu. Karena saking akeh. Akeh sing mbok jaluk nanti ora sempat mbok ucapno. Iku maca istighfar saja. Itu sudah mewakili semua permintaan. Nanti Kanjeng Nabi nalika sujud, ya Allahumma ghfirli. Allahumma ghfirli. Nek di ngapura karo Gusti Allah Ta'ala sudah punya dosa, itu ya kepenak kabeh. Muttafaqun 'alaih. Hadis Siti Aisyah iki muttafaq 'alaih. Ning Bukhari ana, ning Muslim ana. Wa an Abi Hurairah
Lan diwetake saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa Abu Hurairah kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qoma nalikane jumeneng ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ila salati marang sembahyang yukabbiru takbir sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam khina yakumu nalikane jumeneng Kanjeng Nabi. Dari mulai pertama takbiratul ihram Allahu akbar takbir sampai berdiri sumayu kabiru mongko keri-keri takbir sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam khina yarkau nalikane ruko Allahu akbar ruko maca akbar sumaya kulu mongko keri-keri maos Kanjeng Nabi sami Allahu liman hamidah mireng sapa Allah liman marang wong hamidahu kang muji ya manu ing Allah. Nalika rukuk maca Allahu akbar, nalika jenggelek saka rukuk maca sami Allahu liman hamidah. Kina yarfa'u sholbuhu nalikane ngangkat ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sholbahu ing apa sholb itu. Gigire Kanjeng Nabi minar rukuk saking rukuk jenggelek maksudnya. Sumaya kulu mongko keri-keri maos Kanjeng Nabi wahuwa khaliutai Kanjeng Rasul iku qaimun jumeneng maos Rabbana walakal hamd. Artinya nalika Allahu Akbar ruko baruko iku ngegungno kan Gusti Allah Ta'ala Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdi subhan. Terus jenggelek muni amin Allah liman nek wis jejeg Rabbana walakal hamd. Sami Allahu liman hamidah. Jejeg Rabbana walakal hamd. Suma yukabbiru mongko keri-keri takbir Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam khina yahwi sajidan. Nalikane meluncur Kanjeng Nabi sajidan kali sujud. Artinya dari rukuk maca subhana rabbiyal azimi terus Allahu Akbar sami Allahu liman hamidah jejek ini terus Rabbana walakal hamdu terus sujud itu yukabiru khina yahwi sajidan Allahu Akbar macam suma yukabiru mongko kari-kari takbir ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam khina yarfa'u ra'sahu nalikane ngangkat Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam rok sahu ing mustakane Kanjeng Rasul ba sujud ngangkat nek Allah Akbar nek sumayu kabiru mongko keri-keri takbir ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kina ya sujud nalikane sujud nek maca Allah Akbar nek sumayu kabiru mongko keri-keri takbir ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kina yarfa'u nalikane ngangkat saka sujud sumaya fa'alu mongko keri-keri nindakake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam zalika ing mengkono-mengkono mau kabeh fi sholati kulliha ing dalam sholate Kanjeng Nabi kulliha sekabehane sholat jadi ngono kabeh yo koyo sing lakon iku ah wa yukabiru karena patokamu sholat itu kan ya Kanjeng Nabi iki wa yukabiru lan maca takbir sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam khina yakum nalikane jumeneng ya Kanjeng Rasul minasintaini ba'dal dulu saking rakaat dua ba'dal dulu sih sakwise inara pokoknya takbir terus Allahu Akbar pas sujud nangi Allahu Akbar sujud neh Allahu Akbar nyenggelek neh Allahu Akbar ngantek ringgih. Muttafaqun alaih hadis iki hadis muttafaq alaih. Wa an Abi Sa'idin Al-Khudri lan saking sahabat Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qal ngendika sapa Abu Sa'id Al-Khudri kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza rafa'a ra'sahu nalikane ngangkat Kanjeng Rasul ra'sahu ing mustakane Kanjeng Rasul minar ruku saking ruku'e qala maos ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam Allahumma rabbana duh Gusti Allah rabbana nggih pangeran kula
lakal hamdu niku kagungane panjenengan alhamdu ta sekai puji mil samawati sak kebake pira-pira langit pamil ardi lan sak kebake bumi wa mil ama bainahuma dikai kurung iku mergo ana nuskah sing ora nganggo mil'a. Jadi mil as-samawati wal ard ngono iku ana. Wa mil'a ma bainahuma. Ana nuskah sing wa mil'a ma bainahuma. Jadi iki redaksi komplit. Iku ana redaksi lain yang tanpa mil'a ma bainahuma. Tanpa mil al-arti tapi langsung mil as-samawati wal ard. Wa mil amasyik lansak kebake barang sik tak ngersakaken panjenengan min sae'in sangi sesuatu bakdu sakwise mil us-samawati wal ard wa mil umma bainahuma. Wis pokoke sak kebake bae dadah. Kebake langit tak kebake bumi sak kebake antarane langit tak bumi. Lansak kebake apa ae sak liyane iku. Sak kersane Kanjeng Gusti Allah Taala. Wa mil masyikta min syai'in ba'du ahla sana'i wal hamdi ahli pengalem bono lamantu lalu sing pantas dipuji di elem di alem bono itu namung Gusti Allah Ta'ala kue ngelem apa itu ya pucuknya ya Gusti Allah Ta'ala kue ngelem enake panganan panganan sekondi. Panganamu kok apa? Kok beras? Beras konti, kok pari? Pari konti. Engko ujung-ujunge kok Gusti Allah kabeh. Ngelem. Ngelem mengayu, mengayu konti. Ditane Gusti Allah, ngelem Gusti Allah. Wes apa ae sing mbok elem iku barike ujung-ujunge ning ngene. Ahlus sana wal hamd yaiku Gusti Allah Ta'ala. Ahaku maqalal abd luweh berhak barang kala kang ngucapake sapa al-abdu kawula ku hamdu mergo apa namanya kawula ini mok nampa blok-blok Gusti Allah paring blok-blok dan sing paling harus dipuji hanya Gusti Allah yang paling kudu muji ya manusa kawulane Gusti Allah taala ini kita kawula ini tanah ya Gusti Allah. Sing paring apa-apa ya Gusti Allah. Kita karek nampa. Ya hakku maqalal abdu. Ya alhamdulillah. Wa kulluna laka abdun. Ini apa jenenge sembahyang itu sebetulnya kan. Nek kowe mensyukuri, memuji, mensyukuri nikmat taringane Gusti Allah. Itu kowe gak iso apa-apa, hanya bersyukur tok. Iso tangi turu, alhamdulillah syukurillah. Iso njenggelek, alhamdulillah syukurillah. Ngolet enak, alhamdulillah syukurillah. Iso balik, kowe ngolet terus gak iso balik piye cek. Alhamdulillah syukurillah. Terus. Nah itu apa jenenge? Kowe terus gak kobro apa-apa ya semua alhamdulillah syukurillah ngono ta. Nah, terus diatur sholat lima waktu itu sudah mewakili syukurmu terhadap semua nikmat-nikmat Gusti Allah. Sembahyang itu syukur, ibadah paling ibadah, syukur sing paling syukur, zikir sing paling zikir, iku ya sholat itu. Hakku maqala al-abdu wa kulluna laka abdun. Tais kabene kita laka datang panjenengan Gusti niku abdun, kawula sedaya. Orang-orang sing perantara-antara nih penguasa be anak nukal kuape dia ni Gusti Allah kabul kap. Allahumma tu Gusti Allah lamani alima ataita. Buat nonton saya sakit nyekah. Lima datang barang ataita kang paring panjenengan. Gusti Allah wes paring sopo sing aisyah nolak. Walamu ti alima mana ata dan buat nonton sing sakit menai lima datang barang mana ata kang nyegah panjang Gusti Allah raparing sopo sing iso mari bala yang fa'udhal jad di minggal jad
lan ora manfaati dal jati kang duweni kesugihan. Duweni kelebihan mingka saking pira aljatu apa kelebihan. Ora manut kowe duwe apa sae. Nek sapa Gusti Allah kowe gak iso berbuat apa-apa. Ora punya banyak duit. Banyak duit iso apa terhadap Allah Ta'ala. Insyaallah ngesake kowe ora iso apa-apa. Duitmu pirang-pirang gak iso apa-apa. Kekuasaanmu iso apa? Kowe kuwasa lah. Tapi nek ngene Gusti Allah ora manfaati belas kekuasaan. Aku Gusti Allah Maha Kuasa. Rawahu muslimun wa'atake hadis sapa muslimun Imam Muslim. Wa an Ibnu Abbas lan saking sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu maqala ngendika sapa Ibnu Abbas qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umirtu an asjuda ala sab'ati azumin. Aku diperintah. Diperintah ya Gusti Allah, aku diperintahke an asjuda yang tersujud sapa ingsun ala sab'ati azumin di atas pitu pira-pira balung. Alal jabhati balung jidat. Jidat ini ana balunge. Apa jidat itu apa? Kene apa? Batok alal jabhati. Wa asyara lan ngawehi isyara sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam biadi kelawan astane Kanjeng Rasul ila ambi marang grana ne. Grana iku irung. Basa aluse irunge grana. Granane kan sirah mustaka. Ane granane Kanjeng Rasul, waliyadaini lan astakaliye Kanjeng Rasul, waruk bataini lan dengkul lorone Kanjeng Rasul, wa atrafil qadamaini lan pucuk-pucuke delamaan loro. Kabeh mbok hitung 7. Jabhah, irung, tangan loro. Nah, bataini atraful qadamain. Lah itu. Itu kudu nemplek kabeh ku nek apa kowe wujud. Dadi sujud kok bathukmu gak nemplek lemah. Ora sah sujudmu. Ning kene kudu. Kok kowe sujud irungmu gak nemplek. Kok kowe sujud ora nganggo tangan. Iku wis ora sah to jenggling. Wa an Ibni Bukhainata radhiyallahu anhu wa an Ibni Bukhaina radhiyallahu anhu anna nabiyya satune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana ono ya Kanjeng Nabi ila sallana likane salat Kanjeng Nabi iku farraja mbenggangake ya Kanjeng Rasul baina ya dai antarane astakali Kanjeng Rasul hatta yabdua sehingga tampak ya katon apa bayatu ibtaihi putih-putih kelek-kelek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu kelek putih ora wedang kaya kowe. Jadi sujud ngene iki kowe tok putih. Artine nek sembahyang wong lanang itu kudu terbuka. Begagae buka sikile gak ngene tapi sujudnya juga begini. Ogang ini kebalikannya yang wedok mingkup kan sujudnya barang ini lanang kayak Kanjeng Nabi iki farraja baina yate kata yab dua bayad ibtai muttafaqun alaih. Wa anil Barra ibn Azibin dan saking sahabat Barra bin Azib kala ngendika sapa Al Barra bin Azib kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sajadta nalikane sujud sira fadha kaffaika mongko nyelehna sira kaffaika ing epek-epek loro ira warfa mirfaqatai mirfaqai lan ngangkato sira mirfaqaika ing sikut loro ira. Ojo sikut sampai sak tangan ini kayak macan kan. Tapi ini menggang
apa-apa yang diletakkan. Rawahu muslimun yuwetake hadis apa muslimu imam muslim. Wa anwa'il ibni Khujrin radhiyallahu anhu anna nabiya setuhni kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana ono ya kanjeng nabi idha roka analikane rukuk ya kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam. Farroja mongkong bengangake ya kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam. Baina asabihi antarane driji-drijine kanjeng nabi. Jadi dikene ora kok ngene gak. Wa idza sajada nalikane sujud sapa kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam duma itu kosok wangsul faraja faraja bengake nek duma apa ngapa take ya asabi ahu ing driji-drijine rukuk benggang kok ngene engko nek sujud lah kek ngene. Wa ana Aisyah talan saking Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika sapa Siti Aisyah raaitu ningali sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusolli salat sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam mutarabbian ya pinarak ngono kuwi kae pindah salat. Rawahun Nasa'i ngriwayatake ing hadis sapa Imam Nasa'i wa sahahu lan yakhihake sapa Ibnu Khuzaimah ta Ibnu Khuzaimah wa an Abi Abba wa an Ibnu Abba wa an Ibnu Abbas lan saking sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma annan nabiyya sedune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yakulu maus ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam baina sajdataini antarane sujud kali Allahumma gfirli warhamni wahdini waafini warzuqni. Iki sing diwaca nalika bar sujud yang pertama terus pinarak sujud neh iku. Nalika pinarak itu sing diwaca Allahumma gfirli. Duh Gusti Allah mugi ngapunten panjenengan li dhateng kula. Kanjeng Nabi itu gak didosa tapi kebanyakan anune Allahumma gfirli Allahumma gfirli. Ngajari awak dhewe sing dosane akeh. Oh ya jangan lupa itu. Aja pertama kali harus diingat. Kita itu makhluk berdosa ya, manusa, menus-menus kakean dosa. Allahumma gfirli mugi ngapuran panjenengan li dhateng kula. Warhamni lan melasi panjenengan ing kula. Wahdini lan nedhaken panjenengan ing kula. Waafini lan mugi nyelametaken. Sing dadi bahasa Indonesia iku afiat itu. Tidak hanya sehat, afiat. Ono sing sehat tapi gak afiat. Yang paling top itu afiat. Afiat itu wilujeng bahasa Indonesiane, bahasa Jawane wilujeng. Waafini mugi milujengaken ing kula. Warzuqni lan paring rezeki ing kula. Iki dungane dimulai dengan njaluk ngapura ning Gusti Allah Taala. Nek di ngapura lagi njaluk rahmat. Rahmat itu kunci segala peparinge Gusti Allah itu rahmat. Nabi Khidir iso kaya ngono ku ya mergo rahmate Gusti Allah. Zulkarnain iso bendung dua bukit itu ya mergo rahmate Gusti Allah. Kanjeng Nabi iso begitu lemah lembut itu ya mergo rahmate Gusti Allah. Fa bima rahmatin minallah lintalahum. Ya, nyuwun rahmat. Rahmat itu kunci sekarang. Baru njaluk pituduh niku Gusti Allah, njaluk wilujeng, afine, wilujeng. Afiat, afiat itu wilujeng. Sehat wal afiat. Sehat lan wilujeng. Nek kowe gak mbok gawe afiat, kowe sehat tapi iso ketubruk mobil bareng karo. Afiat itu selamat. Lan nyuwun rezeki.
rezeki itu tidak harus harta benda, tidak harus materi. Kita bisa bersyukur itu juga rezeki. Kita bisa istighfar itu juga rezeki. Kita bisa beribadah itu ya rezeki. Kita bisa melakukan kebaikan-kebaikan itu juga rezeki. Ini penting barzuk nih, barzuk. Angger orang mbok maknani materi tok. Rawahul arba'ah, kata keing empat imam ilan nasai kejopo imam nasai walafdul Abi Dawud imam Bukhari Muslim Abu Dawud nasai mesti ini papat tapi ilan nasai jadi orang nasai orang cerita wasok kahaulan nyokai hakik hadis iki sopo al hakimu imam hakim Wa'an Malik ibn Khuairis. Khuairis itu tasgiri Kharis ya. Al-Kharis Khuairis. Kharis akeh itu. Beladak sing jenenge Kharis itu. Wa'an Malik ibn Khuairis radhiyallahu anhu. Annahu sedune Malik ro'a ningali ya Imam Malik ya sahabat Malik annabiya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ditingali usali ingkang sholat ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa idza kana fi witrin min sholatihi lam yanhad. Mengotot kalane ono Kanjeng Nabi ku fi witrin ing dalem se ganjil min sholatihi saing sholate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lam yanhad mongko ora bangkit ya Kanjeng Nabi apa bangkit terjawane Kanjeng gelek hatta yastawiya sehingga jejek Kanjeng Nabi qaidan hale pinara jadi pinara sik lagian rawahung riwayatake hadise Malik bin Khuairis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa an Anas bin Malikin lan sang sahabat Anas bin Malik sahabat parke Kanjeng Nabi tau ngadam ning Kanjeng Nabi radhiyallahu anhu anna Rasulullah istune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam qanata sahran ba'da ruku. Kunut sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sahran ing dalam sebulan ba'da ruku sakwise ruku yatu ala ahya'in min ahya'il Arab donga. Donga nek ala donga ana elek. Dadi donga ana elek. Nek dungo li itu dunga no ape, dunga no ala, itu dunga no elek. Nek cara kasarane ning kene masot. Tapi iki kunut khusus dunga no ala ahya ini ngatasi beberapa ahya itu jama'i kayu, yaitu daerah, maksudnya penduduknya. Kayun ahya itu penduduk desa-desa min ahya il Arab saking penduduk-penduduk desa Arab sumatara kahu mongko keri-keri sakwise sakulan ninggalake sapa Kanjeng Nabi ing ndongaake ala ahya min ahya ing mutafaqun dadi mbiyen iku ana ahya apa ana kayu ana orang kampung sing dua hati nemen bang. Ini sowan Kanjeng Nabi njaluk diparingi sahabat-sahabat sing iso mulang Quran, mulang segala macam lah. Kanjeng Nabi diparingi 40 sahabat sing ahli-ahli Quran. Dipateni. Kanjeng Nabi prihatin banget terus didongakno sampai sakulan. Unda wali Ahmad dan ketua Imam Ahmad Madarukutni nahwuhu tapi sepadane hadis mau hadise Anas bin Malik min majin akhir saking arah sing liya wazada kan nambahi sapa Imam Darukutni fa amma fis subhi
falam yazal yaknut. Menurut redaksi ini podo karo Imam Daruquthni yang ngriwayatake hadis hadis Anas bin Malik iki sing Kanjeng Nabi ndongakno masotno ndongakno elek ning ngene ahya min ahyail arab itu nganggo kunut saulan. Itu Imam Daruquthni juga seperti itu. Tapi menambahi, Daruquthni nambahi. Fa amma fi subhi ana dene ing dalem sembahyang subuh falam yazal mongko ora gingsir-gingsir sapa Kanjeng Nabi yaknutu kunut hatta faraqat dunya sehingga misai Kanjeng Nabi adunya ing dunya artine ngantek kapundhut subuh Kanjeng Nabi selalu kunut. Nah iku dalile kene awake dhewe kunut iku ae dalil. Di samping hadis-hadis lain yang menyatakan Kanjeng Nabi kunut, tapi ini lebih sahih lagi. Kanjeng Nabi diriwayatake ning ngene riwayate Imam Daruquthni kok ikunut Kanjeng Nabi itu sampai wafat nek subuh. Mergo kunut itu orang mau subuh tok. Orang mau subuh. Nalika apa namanya Kanjeng Nabi ndongakno elek ning ngene kaum sing juahate ora karo-karan itu sing ngapusi ya mateni sahabat itu sebulan itu tidak hanya pada waktu sembahyang subuh tok, sembahyang-sembahyang ditungan. Cuma menurut Daruquthni sing subuh iki sampai wafat masih tetap. Yang saulan itu sing kunut di lain subuh. Tapi yang subuh iki sampai akhir hayatnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Wa anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam.